Sang Arjuna tingalana Esmunira kamanungsan kasrepan tingkaing ugeg sadulita layak utute padha manggung prenjak-prenjak padha miber kekiter angendanu sakiwong tengening Karang Kadempel Petra inggih Bapak. Lah wong bendarane awake dhewe wis jugar anggone tarak brata anggone teteki nedeng tafakur saatro inggih monggo panjenengan matur ngarsanipun bendaranipun piyambak keranten
Sapurnanipun anggenipun panjenenganipun menika nglampahi teteki nggih semedi wonten ing madyaning kicaing Aldaka mbok menawi sampun nampi sasmitaning Jawata inggih sasmita gaib Bapak Petruk lungguh kanthi prayoga inggih Bapak Bagong karo Gareng mau ning endi mbok menawi kala wau ki jane nggih langkung rumiyin le pamit ting gara-gara wau ning kok dumugi mriki kok napa kula le jangkahake suku ling rumimbyake asta menika gebanteren njur sasat do ketinggal do sembrono kae bocah-bocah kae ning ora dadi apa Truk inggih Gus sampun jugar anggenipun panjenengan topo wonten ing madyaning Aldaka Gus wonten dawuh menapa panjenengan nadyan kula waspadake liat liut netranipun dereng waget ngawuningani ingkang pun abdi Kakang Semar kula Petruk inggih kula wonten dawuh Gus panjenenganing sun nampa wujuding kanugrahaning Jawata kanugrahaning Jawata iya lumantar pasumpenaning saklebeting tarak brata panjenenganing sun nampa sasmitaning Jawata kaya-kaya mangku rembulan iya Kakang Semar sabanjure panjenenganing sun oleh palilah lan uga pangestu Sang Hyang Pukulun Sang Hyang Indra ya Sang Hyang Suropati bakal paring cecepengan ngarsaning panjenenganing sun Kakang inggih leres nadyan dika menika minangka dados satriya lananging jagat lancuring bawana satriya ingkang kondhang kawenang-wenang minangka dados kinasing para Jawata ning mboten wonten awone menawi panjenengan tapi wujuding cecepengan utawi bebundelan mbok menawi ndika badhe nderekaken ingkang raka sumusul mancing wonten ing wana mestine mengkono Kakang Semar ning yo panjenenganipun nyuwun supayaning Kakang anjampangi marang laku jantra inggih menika pun dados tanggel jawab kula minangka dados pamomonging para kadang Pandhawa saksampunipun kula lan panjenengan inggih menika katula-tula wonten ing negara Ngastina ning parandene kawelasaning Gusti menika tumanduk dumateng sedaya para titah ingkang atetekan ati suci pepayung budi rahayu mila panjenengan ampun samar latahzan innallaha ma'ana ngono ke Bapak ngono inggih menawi mekaten monggo menawi badhe nerasaken lampah kula dherekaken iya Kakang ayo ayo Petruk adik-adikmu karo kakangmu dikanthi inggih Bapak
Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Om Pawana Bana Maragana Samirana Klawan Warayang Panca Bayu Wisikan Magulingan Lima Candala celatos Gus ana satriya bagus rajamak aja mati tanpa aran kowe Gus yak-yakan ning tengahing alas perjineman ambegal pengaring-aring praceka ngendi dedongkama walah dalah kumasra sasra basamu nadyan aku buta nanging dudu buta cepete aku debya kala penjalin balik kowe sapa Gus takon karo aku satriya panengahing Pandhawa Raden Permadi Raden Permadi ya Raden Janaka Raden Janaka ya Kumbang Ali-ali Kumbang Ali-ali ya Raden Harjuna walah dalah jenenge apik kabeh keparat kowe arep menyang ning ndi kowe Gus arep menyang ning ndi ngetutake jumangkaing suku Krenteng nganti ora kena bacut kowe kudu bali ora ana gawur condong balikke wong lumaku ndas buta kang ler calur kuning ndak sampar ndak sandung rimong gubet suku tak pagas curika loh wani tenan kowe karo aku apamu sing tak odeni papu babu kowe arep opo walah dalah ramingkat saka ngarepanku tak candak tak saut tak sabutake paman kepudoran sang sumyur kewandamu Gus Sang raseksa antar
ora nrimake patine kanca-kancaku. Lunyu. Balani. Nyantol barang. Ya. Iso muter. Nolo Garing iya. Walah dalah. Jenengan meh wae kaseseryudane Ndara. Ketoke wonten ing tengahing wana wonten ing kicaking Aledaka lah kok sumuke rajaman-jamak nggih Ndara. Iya Nolo Garing ora dadi apa. Perbawane gedhe banget ana ing laladan merentani kene. Mula sasat aku kaya meh wae arep kasoran yudane. Inggih sing atos-atos Ndara. Menika sasmita saking Kyaining Semar supados dipun leh wonten ing pelok barang kuwi iringan. Oh iya, oh. Monggo kula dherekaken Ndara. Iya ayo Nolo Garing. Netraning anggara rapuh sakale ukilane kali kala sagedan meh rahina smubang wangaruna katinetra netraning anggara rapuh Nuwun sewu Kisanak. Kula ingkang nguntapaken panjenengan dika dumugi wonten ing papan menika Raden Permadi inggih satriya panengah Pandhawa.
wilujeng rawuh ing pertapan sumur gumuling ditepangake kula pun abdi Anggara Parna. Anggara? Kang Anggara? Udu. Kuwi Anggara Parna kuwi begawan. Oh, tak kira Mas Anggara pengrawit kiras laras. Kudu Gong. Inggih kula ingkang nama Citrasena Raden. Satriya bagus tanpa cacat guwaya teja pengawak tirta pamulu jenar. Kaya kencana sinangling. Ana pendhita yaksa ngampirake permadi ngaturake agunging panuwun penemban. Uladalah panjenengan sanget kula antu-antu Raden. Dinten menika kula badhe ngaturaken wujud bebundelan ingkang sampun lumebet wonten ing saklebeting pasumpenan. Mengkono sang adi penemban inggih. Ingkang sepisan inggih menika Lisah Pranowo. Ingkang angka kalih inggih menika Watu Timpuru. Dene ingkang pungkasan inggih menika Oyot Bayura. Pusaka telu kuwi duwe kasekten guna kasantikan apa sang adi penemban. Lisah Pranowo menawi dipun sipataken teng netra waget ningali bangsaning jim. Dene Watu Timpuru menawi dipun sawataken bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot Bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jim waget lumpuh mboten anggadhahi kekiyatan. Raden Permadi sampun dumugi titi Baskara Kala Mangsa. Pusaka tetiga menika kadhawan ngaturaken jenengan dika. Inggih sangat Raden Permadi. Dados sarana ambabar kanugrahaning dewa ingkang tinampi dening Pandhawa Raden. Kula aturi surtiti sing nganti ati kabentu sing ngawang kesandunging ratan Raden. Iya. Yen mengkono bakal tak wiwiti ya kuwi wujuding murwakani bakal nderekaken kadang Pandhawa kinen mbabat alas mertani iki. Raden Bratasena saestu ngrantu dumateng pitulunganipun panjenengan dika Raden Pramila. Sungkem kula ingkang nderekaken Jengkar Patuga nyuwun pamit. Aku tulungi Sri rengganing gunung tirtaning palumbang wening
kar jinambangan mepaekan sari kaya taman arga suka ungyaning putri mantili kaya taman arga suka ungyaning putri mantili nolo garing kula wonten dawuh lah kok ora pangling iki panggrentes sing swantene Kakang Mas Bratasena inggih panjenengan sawat kemawon kala wau cecepengan ingkang sampun dipun paringi saking Sang Resi sapa mau Anggara Kiras Laras Anggara Parna kala nggih Sang Resi Citrasena iya dipun sawatake Gus dipun luar ingkang raka iya Gus, iya Petruk. Anggenipun badhe manjing wonten ing saklebeting wana ingkang raka sampun dipun luwari. Nerasaken lampah Gus, mbok nyuwun bebundelane. Iya. Lisah Pranowo. Niku werdine kagem napa, Ndara? Lisah Pranowo iki iso nyumurupi marang bangsa perjineman marang bangsa Jim. Oh, mekaten mbok kula nyuwun. Iya, dileletno ana ing madyaning netramu nala gareng. Nggih, klamit nggih. Iya. Waduh. Lah kok malah pet-petan iki, Truk? Ah, kowe ora leh nggon mripat kok, leh nggon irung kok. Dadi ambumu ngambu werna-werna. Klebu ngambu udute kancane. Heeh. Isih do pura rokoke iki, punakawan iki. Sajake isih, Bagong njaluk pura. Nyuwun, Gus. Lisah Pranowo. Iya, Bagong. Ngati-ati nggih. Klamit iki pusaka kadewatan. Lelet ki mripat. Tuh. Lah kok jenengan malah dadi kalih. Oh, buyer nek kuwi, Gong. Hah? Buyer nek kuwi. Wah. Ning ketok padang jinggrang iki. Wah. Lho, ke. Wah. Kuntilanak, Truk. Oh. Ora ana ning kene kuntilanak. Kula nyuwun nggih, Ndara. Iya, Bagong. Petruk kula ke ya. Bismillah. Oh. Lah kok jenengan ketinggal tambah bagus. Ayo pancen aku ganteng, Petruk. Wah. Kaya ki Tegar Yuda Arif dadian nih Ndara Janaka. Wah, matur sembah nuwun. Jenengan mboten dipun leleti. Iya, panjenengan ingsun bakal tak leleti sisan. Lungguh mburi kene, Bagong. Walah, iki mengarep nyuwek-nyuweke wektu piye carane ben
Li rampungi ra gegasien nah ya ora iki pancen kudu dinganu lisah pranowo iya. Wis wancine awake dhewe ngewangi-wangi marang usahaning lan uga pakaryaning Kakang Bratasena. Inggih monggo kula dherekaken. Petro, kula wonten dawuh bapakmu Semar mau ning ndi? Nika teng wingking. Dawuh menapa Gus? Kakang Semar lah tak waspadake seko katebian. Lah kok ana wujuding Nalendra mongko wujuding cat katon cat ora kae bangsa apa nika bangsa Pirjeneman. Mbok menawa nika salah setunggaling pawongan ingkang waget ambuka ambabar ngelantari anggenipun kula lan jenengan dika ngayahi karya Gus. Iya ayo diperpeki Kakang Semar. Nuwun sewu Raden. Kula ingkang merpeki dumateng panjenengan dika Raden Permadi. Ana swara tanpa rupa, cat katon cat ora iki wujuding Perjeneman utawa sapa kang dadi aranmu. Umpama awakmu kuwi Nalendra jejuluk sapa, umpama awakmu kuwi wujuding satriya kekasih sapa Raden. Dipun tepangaken kula ingkang pun abdi inggih Prabu Yudhistira. Nalika semanten kawula kadhawuhan dumateng Sang Hyang Bathara Indra. Kinen dados makutaning bangsa Jim wonten ing saklebeting wana mertani menika. Dungkap sampun dumugi noyah nayuh Baskara kala mangsa titi wanci. Kula sakadang kedah manuksma. Sampun 1.000 warsa utawi sasrawasa kula sakadang angratoni bangsa Perjeneman dene dinten menika papan alas mertani menika badhe kababar minangka dados wujuding Karang Pradesan langkung-langkung panjenengan budidaya mugi-mugi dados wujuding negari ingkang gemah ripah loh jinawi Raden. Sapa kang dadi aranmu dipun tepangaken kula Prabu Yudhistira. Kula nganti kadang kula Raden Danurwenda inggih Dandun Wacana lan ugi adi kula kembar lan ugi Dananjaya. Dinten menika kula sakadang mangestoni anggenipun panjenengan dika para Pandhawa. Anggenipun panjenengan dika para Pandhawa ambabat wujuding alas mertani menika kula titipaken pacoban sak kanugrahanipun Raden.
Kusmolo selalu gembal Samorante Werkudara anakku cah bagus. Wah, Iya wah piye kabarmu Li Bratasena anakku siswaku cah ganteng cah jlonet. Kowe slamet saka kobar babaring geni ingkang mangalat-alat ana ing madyaning bale sigala-gala. antuk kawelasaning Jawata. Anakmu wilujeng slamet. Anggone bakal diperjaya marang Sata Kurawa. Kowe aja suudon marang Sudarmamu langkung-langkung para kakang-kakangmu Kurawa. Mbok menawa kuwi ming kecelakaan lumrah Nger. Ora ana jamak lumrah. Pancen disengaja Kurawa kuwi wong wengis. Ora. Dina iki aku bakal nengah-nengahi nderek mangayu bagya anggonmu wus kasembadan babat alas mertani Kondur ana ing Saka Lima. Wah. Isih bali meneh. Kurang adoh ning ucalke. Oh. Bagong sing mrebeki karo aku sakecandake wayang. Wong Bapak Semar gek repot ing wingking, Gus. iya. Mula aturna panuwun lan dongakna marang kabeh warga Merentani kene kang bakal nglenggahi. Utamaning ana ing Laladan Merentani ya ana ing Blawung kulon kene. Inggih. Saderenge nutup Kori Brajanala nggih, Gus. Sesanti ngrepekaken puja mantra mamrih rahayu dhateng kawilujenganing sedaya kang samiya tirakatan. Oh Bagong. Mugi jinangkung mring kanugrahan cepakna kamulyane tinebihna saking Pancabaya Yendara. Iya, amin Allahumma amin. Dadosa wengkon baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kawulane sami rukun sepi ing pamrih rame ing gawe hambabar mring katentreman. Wah, Bagong iya. Wis paripurna babat alas Merentani. Bakal tak nggo urip papan pangiyupan para Pandhawa lan sakadang kabeh. Muga dadi lantaran buka dalan bangun kamulyan ngupadi keslametan Bagong. Purnaning gati kula sak rencang aturaken matur suwun lan nyuwun agunging pangapunten. Sura dira jayaning Kang Ratsuh brasta ulah tekaping Darmastuti. Rahayu kang samiya pinanggih ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.